Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-siddiqi wal wafa amma ba'd. Langsung mawon, alhamdulillah ingkang kita mulyakaken guru kita Doro Habib Umar Al-Mutuhar ingkang alhamdulillah punika sampun perjalanan dugi purwa dadi kota. Mugi-mugi Doro Habib saged hadir wonten ing majelis punika. Amin Allahumma, amin Allahumma. Dan di dalam sejarah wonten ing dusun nangka punika bilih menika pertama kali dusun punika dipun rawuhi dening guru mulia kita Doro Habib Umar Al-Mutuhar. Mugi-mugi saestu Gusti Allah ngabulaken hajat kita sedaya. Amin Allahumma, amin Allahumma. Bapak Ibu ingkang kita mulyakaken, langsung mawon dalu punika panjenengan tentu penasaran kados nopo tari angguk, ngoten nggih. Niki kula sambil pidato kalih mikir. Mikir kula ngeten niki narine iki ning ndi nggih. Sebab tengandhap niku wonten nopo adik-adik kita. Wonten teng mriki wonten lesung iki mathuke iki ning ndi narine niki. Teng pundi Mbah? Teng mriki nggih. Oh nggih mon teng mriki. Nah kula tak jumeneng ngoten nggih. Bapak Ibu nyuwun pangapunten angguk. Kenapa disebut tari angguk? Angguk karena penarinipun mengangguk-angguk. Kenapa mengangguk-angguk? Sebab yang membuat tari angguk menika adalah Mursyid Thariqah Qadiriyah. Inggih menika Hadratus Syekh Abdul Hamid Abdurrahman Raden Mas Antawirya Yo Pangeran Diponegoro. Dados tari angguk menika adalah karyanipun Pangeran Diponegoro. Digunakan Pangeran Diponegoro untuk mengelabui Belanda. Sebab Belanda punya kekuatan penuh, gadah meriam, gadah tentara, gadah uang. Nah, Pangeran Diponegoro ndamel tarian angguk, penarinipun mengangguk-angguk. Pramila saking menika, monggo wonten dalu menika di samping menika kru Kanjeng Lesung, menika sedaya santri. Santri Pondok Pesantren Al Madinah Wates Kradinan. Dados menika cah pondok di samping menika ngaos tetapi ugi dipun warai rebana, dipun tambahi gamelan, dipun tambahi lesung, wonten brujul, wonten kentongan, wonten beduk, pokoknya nopo ngendikane Ndoro Guru Habib Umar, hip nek pengin pondokmu barokah openono sing ora diopeni wong. Nah tari angguk menika wis ora ana sing openi, brujul ya wis ora ana sing openi. Mbah Kaji Aziz niki nek garap sabin wis ora gunake brujul Mbah Kaji nggih. Soale nopo wis kalah kali traktor. Tari angguk ya wis ora kanggo kalah karo bojo galak. Nggih napa nggih? Nah, pramila dalu menika niki perkenalkan tari angguk Pangeran Diponegoro. Ini tari ini digunakan Pangeran Diponegoro, tari penarinipun menika intelipun Pangeran Diponegoro. Soalipun napa? Nek londo, londo niku turun dari kapal, saking kapal, nggih saking kapal. Niku memakai napa? Pasukan utawi karyawan kapal menika nganggem topi kapal. Nggih topi kapal. Mila penarinipun mengke ngagem topi kados masinis. Sebab napa? Niku pakaianipun ABK kapal. ABK niku tiyang kerja teng kapal. Nah, londo niku dijak supaya napa ben kesemsem kalian bajunipun. Sebab nek londo engko kesemsem akhire ngepam delok tari angguk. Akhire londo iku mendem ngombe arak. Nak wis ngombe arak engko terus mendem, nak wis mendem terus gremeng. Nak wis gremeng menduduhkan. Menduduhkan iki napa? Napa? Wah, basa Jawa iki angel.
tunggale ngulon basa kramanipun ngilen. Nek ngetah napa Bu? Kok mboten ngeten? Ngalor basa kramanipun ngaler, nek ngidul ngedel. Nah, nggih. Oleh karena itu, mari kita persani tari angguk Pangeran Diponegoro sadaringipun badhe dipun bawani kalian guru besar angguk inggih menika Mbah Mudin Prayungan Pakis Kratinan. Beliau adalah seniman angguk tahun 70. Jadi kita napa mempelajari tari angguk saking Les Bumi tahun 70. Monggo Mbah Mudin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin Muhammad. Hadirin Muhammad. Terus mawon nggih. Soalnya wekdale nipun menika kedah cepet kula kantun dherekke. Ngoten nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Gosek le, alon-alon sik ya, ora usah kesusu. Wis ora usah diringi. Allahumma Muhammad. Kula nuwun sedaya para priyantun. Kula nuwun sedaya para priyantun. Anggen kula mriki permainan badhe milai. Anggen kula mriki permainan badhe milai. Para mainan saya kalau ada yang kuciwa. Para mainan saya kalau ada yang kuciwa. Semua para pemirsa agar memberi banyak ngapura. Semua para permesa agar memberi banyak ngapura. Halo Muhammad. Halo Muhammad. Rasa kesule alon-alon. Ben tamat ya. Pagelaran. Kedurun ya. Pagelaran seni budaya angguk. Kanjeng Lesung Asmane 2014 hateke Bapak Kyai Rohib pimpinanipun nguri nguri seni tradisional agama. Panglipur kawula bangsa setya tuhu mring nagara. Nggih, setya tuhu mring nagara. Ojo lali solatiro, urip narimo mring kang maha kuwasa. Hai.
ayo lestare no seni budaya kita. Adan Muhammad semprete unakno le. Inilah Angguk Pangeran Diponegoro. Tari ini adalah jenis tari Solatul Khaufi. Dalam kitab Takrib diterangkan bahwa formasi sholat peperangan itu adalah pasukan dibagi menjadi dua bagian. La
Tepuk tangan untuk Tari Angguk Pangeran Diponegoro. Alhamdulillah. Nah, niki nganu senang, lenggah rinang, lungo. Nah, lungo. Madepe mriko, madepe. Ngul, rono ki apa ya? Ngulon mriko nang, mriko, madepe mriko. Ke pengunjung, nah mbah-mbah mriko. Nah, ngoten nggih Bapak Ibu. Niki kula tepangaken saking Komandan Riyen. Ya Komandan ngadeg Kang Ibrahim. Nah niki Kang Ibrahim saking Demak. Niki komandanipun, Bu. Niki beto pecut. Nggih, pecut. Pecut niki kangge angon. Sebab napa? Dherekaken ngendikanipun Kanjeng Sunan Kalijaga nek wong pengen angon kuwi nggo pecut. Nah pramila niki pecut lambangipun cah angon, wong angon. Sebab napa lir tandure wo sumilir tak ijo royo-royo tak senggo penganten anyar cah angon. Dadi niki pecutipun niki lambangipun wong angon. Lajeng kenging napa penarinipun kok dong agem kacamata. Sebab napa ora kuat nggawa kaca lemari. Milo gowo kaca mata. Lah king napa kok kaca matane ireng nggih. Niki sebab ben ora isin gitu. Nomor loro nek ngantuk ora ketara nggih. Ngantuk ora ketara. Niki nek jenengan pirsani komandane niki sing paling nyeleneh dhewe. Soale napa beto sabuk gitu. Niku soale napa urung mangan dadi iki nggo sabuk deh. Nah niki nek kita pirsani niki bajunipun kaya napa kados pakaian ABK kapal. Lah niki nek londo mirsani kostum niki seneng soalnya napa kaya nalikane medun saka saking kapal niku ngoten. Niku lah jumlahipun penari niki songo. Sebab napa pralambang wali songo. Berarti Pangeran Diponegoro niki napa dherekaken tindak lampahipun Wali Songo. Lah sedaya keturunan Pangeran Diponegoro niki sampai saat niki terus bergerilya. Nggih, terus bergerak. Kalau dulu Pangeran Diponegoro menghadapi Belanda, niki anak putune Pangeran Diponegoro, murid-muride Pangeran Diponegoro nggih melawan kalian modernisasi. Termasuk keturunanipun Pangeran Diponegoro sinten? Hadratus Syekh Mbah Yai Haji Raden Arwani Amin Al-Hafidz Kudus niku putunipun Pangeran Diponegoro. Termasuk keturunan murid Pangeran Diponegoro sinten? Mbah Soleh Darat Semarang. Mbah Soleh Darat gadah murid kalih nggih menika Hadratus Syekh Mbah Yai Dahlan pendiri Muhammadiyah kali Hadratus Syekh Mbah Hasyim As'ari pendiri NU. Jadi NU karo Muhammadiyah kuwi padha dulure, ya padha tunggal gurune padha gelem tahlilane. Mekaten. Dan iki dilanjutke wae Kang Tari Angguk menika Pak Bu wonten 7 jenis tari. Nggih wonten 7. Kenging napa kok 7? Sebab 7 niku lambang 7 pitulung. Pitu pitudur, pitu pituduh saking Allah Subhanahu wa taala. Mila jenis tari angguk menika wonten 7. Lah niki monggo Kang Ibrahim lenggah. Nah, engko nek kesel terus engko kok ditakzir malah engko nang. Lah niki kita lajengaken kala wau Bapak Ibu niku naminipun tari jejer utawi tari soft. Tari soft niku tari pasukan dipun bariskan menjadi 2 barisan. Pangeran Diponegoro tinggalanipun ingkang tesih utuh, saya menika wonten markas Marko wonten Kebumen, setunggal tesbih nomor kali inggih menika kitab takrib. Tesbih ateges Pangeran Diponegoro menika guru mursyid thariqah Qadiriyah. Kitab takrib ateges Pangeran Diponegoro menika adalah pengikut madhab Imam Syafi'i. Nah niki, lah selajengipun niki kangge ngrencak napa wekdal niki nggih menika tari bondan Kang Ibnu, penarinipun Kang Ibnu.
Nggih. Nggih menika tari untuk melelo-lelo lidung, nggih. Melelo-lelo lidung putrane. Anake dilela-lelo lidung. Supados napa? Seneng. Lah mengke penari ngidak kendi, kendi menika lambang tanah air. Sebab kendi kuwi didadekke saka lemah isine banyu. Mula kendi kuwi menjunjung tanah air. Dadi nek ana wong menjunjung tanah air ku niku ngombe banyu kendi, nggih. Lah niki monggo Kang penari nyisih sedaya, nggih. Nggih ngoten bae nggih Mbah Medin nggih. Niki mengke nak ndoro Habib rawuh kan malah kita mboten sios tari bondan niki. Bapak Ibu, tari bondan niki tari setunggal niku seorang perempuan atau ibu-ibu menika napa gendong putrane. Lajeng lelo-lelo. Talelo lelo lelo ledung. Niku ngoten nggih. Lah niki mengke vokalipun nggih Mbah Mudin mengke lelo lelo ledung. Niki penarinipun nggih lanang. Wong angguk kuwi kudune lanang. Nek ana angguk kok wedok iku ora angguk. Lir kadya nak ledek iku kudu wedok. Nek ana ledek kaya lanang kuwi ora ledek, iki jenenge bencong nggih. Lah niki semanten ugi nek angguk kudu lanang. Pramila napa? Sebab Pangeran Diponegoro ngertos nek wong lanang kudu kumpule ya padha lanange. Dadi nek ana pengen pemeran wedok nggih berarti wong lanang dinganggo pakaian wedok. Monggo Kang Ibnu ngadek jumeneng. Nah niki Kang Ibnu niki pemeran ibu-ibu mengke wibune kan niki entuk kondi nang munang. Nah niki lah mengke sing tiyang bapake, ya bapake. Endi bapake? Bojone nanti bojone. Oh lagi salin. Lagi salin menang. Oke. Niki nyuwun sewu. Kenapa pakaianipun putih penarinipun Bapak Ibu? Sebab Pangeran Diponegoro menika mengubarkan perang suci. Pramila penari angguk adalah harus berwudu lebih dahulu. Sebab napa? Niki tari bukan sembarang tari. Dados niki penari niki do wudu nggih padha lanange dadi ora batal. Monggo Mbah Mudin kula sumanggaken tari bundan angguk Pangeran Diponegoro penari satu Kang Ibnu sebagai pemeran ibu saking santri saking Demak lajeng Kang Sohib santri saking Gabus pemeran bapak. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Pak Bu nggih. Kula terus terang kemawon. Niki langsung kula bawani nggih menika tari bondan nggih. Biasane sing ngendang niku nggih kula lah wakil sing ngendang niku nggih bondane niku. Lah nek kula mengke gendeng ras ngendangi pelo. Kula terus terang mawon nggih. Lah niki langsung kula bawani komplit. Mengke nek pun mancek kendhi wis pokoke sak uni-unine. Ngoten nggih. Alhamdulillah Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ana manuk sangka sabra aja nucuk bocae nucuk sarap sawahane tak lela-lela ledong cemeneng anak kucah hayu ibu lagi umbah-umbah menyang kali
tunjukkan sih. Cap meneng aja pijer nangis anakku sing ayu rupane. Yen nangis munda ilang ayumu tak kadang bisa uremulyo datio wanita utomo ngluhurake asmane wang tuwa datio pendekaring bangsa wis cemeneng anakku gegilane gelei cah nangis talilo lilo lilo ledung cep meneng anakku cah ayu tak emban selendang batik kamu yang nangis munda ilang ibu bingung. Halo Nur Muhammad. Niki mengarep kula ngendang kantun. Pokoke sauni ini kula, nggih ta? Nggih ta? Nggih saged ning beda ngoten nggih. Jaune iki asline asal kula ngendang. Engko nek enten polene, enten pelone kok pelu polone. Nuwun sewu. Ya Allah, alhamdulillah. Kula munggah bedhug saring mantuli kali kudalane. Wala selawat sak kata-kata kula nggih. Ala Nabi Muhammad. Talila saiki mancik kendi. Eh, cekak-cekakan wae. Yeah. Ya nang didungani dicoponi. Bismillahirrahmanirrahim. Semprong bolong buntualu. Rondo kempong melu wong rondo ayu rasa do melu. Putar mubeng ya, putar mubeng. Ayo tak selawati Nabi. Allahumma Muhammad. Wassalamualaikum. Allahumma salli wa sallim ala Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Sayyidina wa I'm not.
Wendang medhul e, wis ngaleh, aja ngayer-ngayer e, kejlungup engko. Nuwun sewu Pak nggih. Eh, mboten napa-napa. Bapak lurah angitanaken putranipun nyuwun doa restu dateng para tamunipun kakung putri sami sugeng rawuhipun. Hadirin Muhammad. Kowe mengke kula tambah mengke sani gentos Pak Kyai. Monggo. Selajengipun monggo kita dherekaken jenis tari angguk. Nyuwun sewu, bae. Iki menika tari berdoa. Kenapa berdoa? Monggo penari Kang. Wui, Kang. Sampean siap-siap mriko. Nah, mriko Kang. Ayo Kang Uda, Kang Ropek. Lah, Kang Ropek sing lemu niku lho, nggih. Wah, niku juas niku. Bapak Ibu, tari berdoa. Tari berdoa niku pripun? Pangeran Diponegoro niku so pasukanipun niku ndonga, muga-muga udan. Alhamdulillah niki wau gremis, nggih. Keng nopo kok ndonganipun udan? Sebab nek mengke udan, London niku kalah. Sebab London niku nggawa sepatu bot nek udan gebol. Nomor kali London niku beto meriem. Meriem niku nek kudanan melepek. Mila dungane muga-muga udan. Inilah tari angguk dengan jenis tari berdoa.
sahabat, bahwa ketika Pangeran Diponegoro diserang oleh Belanda, maka seluruh pasukan membuat formasi melingkar untuk melindungi Pangeran Diponegoro. أشرق الكون بدهجة بوجود المصطفى أحمد علي أهل الكون أغسون وصرور كتجد الله يا نبي سلام عليك سلام عليك الصلوات الله عليك فترب يا هلال مساني وفزهر اليوم نكرد واستبيئ بجمال نفقى يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلاة الله عليك أعلن المبشرى ليس يغفد حظاتنا وعطاء جمع الفخر المؤبد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك المصطفى هادي المحمد الله
ini Allah marhaban marhaban ya Rasulullah ahlan nabi ka Dumateng Guru Mulia Doro Habib Umar Al-Mutuhar. Alhamdulillah pertama kali dalam sejarah nongko saged kirawan dening Doro Guru Habib. Mugi-mugi kerawan Doro Guru Habib beto berkah wonten ing dusun nongko wabil khusus wonten ing dusun desa Sumber Agung peniko. Amin Allahumma, amin Allahumma. Bapak Ibu niki nderekaken dawuh Guru Mulia Doro Habib bilih Kanjeng Lesung dipun terasaken sinambi kalian Doro Habib istirahat rumiyin. Ngoten nggih. Monggo kita mirengaken
koleksi tembang gending Nusantara dening Kanjeng Lesung santri Pondok Pesantren Al Madinah Watas Kradinan Grobogan. Inggih menika lir ilir lir ilir kanthi bahar utawi cengkok jaran teji. Tepuk tangan untuk Kanjeng Lesung. Hadirin hadirat sedaya, dereken dawuhipun Doro Habib bilih nguri-nguri tradisi, nguri-nguri budaya Nusantara. Menika termasuk ngopeni sing ora diopeni. Menika termasuk kangge perjuangan kita sedaya. Dikala yen nari kudu wedok,
tur ngumbar aurat ananging Pangeran Diponegoro setunggalipun guru mursid ninggali tarian naminipun tari angguk. Pramila kita dherekaken tari selajengipun inggih menika tari anak muda. Dipun wastani anak muda bilih naminipun belajar utawi ngaji iku kudu awet cilik. Apa meneh cah nom sing jenenge anak muda iku kudu semboyan. Semboyan junjung dhuwur mendem jero membela negara termasuk hubbul waton minal iman. Nah, pramila monggo tari angguk jenis tari anak muda. Thank you.
Katen penampilan tari angguk Pangeran Diponegoro. Monggo penari angguk kondur ing sasana pondok pesantren. Monggo. Rabbil Alamin mekaten pentas tari angguk Pangeran Diponegoro dening Sanggar Seni Santri Bumi Pepali Pondok Pesantren Al Madinah Wates Kradinan Grobogan minangka murid lan santri saking Doro Habib Umar Al Mutohar. Minangka penutup gending terakhir nuwun inggih sloko-sloko bathok. Monggo sasampunipun sloko bathok berarti sampun bareng cekap semanten. Yen urip golek duwe
ngantos Kanjeng Lesung nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan mugi-mugi hajatipun Mas Haji Rusno ingkang badhe tindak haji pinaringan mabrur sehat wal afiat sekalian ugi dalam rangka walimatul khitan anak Haji Pangestu mugi-mugi dados putra ingkang soleh cekap semanten Joyo Joyo Wijayanti kalis dir ing sami kala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.